saben dina ngalamun jroning sepi samun amung tansah katulur wewayanganmu Dene Mas wong ayu linalitan bisa lali saya angra rujet hati lelewan necamane amung kumantel ing paton ning netra apa teka sirane Mas citra ing janji bisa kekatresnan jati lamun mengkono piye katresnanmu piye katresnanku mongkone Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku Sunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku saben dina ngalamun jroning sepi samun amung tansah katulur wewayanganmu Dene Mas wong ayu inalitan bisa lali saya angra rujet hati lelewamu tak manis amung kumantil ing paton ning netra apa teka sirane Mas citra ing janji bisa kekatresnan jati lamun mengkono piye katresnanmu piye katresnanku mongkone Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku sunduk lan
prasetyaku, tak korbanake jiwa lan ragaku.